Babak angka sepisan kang aran babak warok kanthi lampahan cariyos rebut waris sajroning padepokan mapan ing ngereng-ngerenging Merbabu kang aran padepokan Gunung Sari mapan Kyai Surayuda kanggo sepuh gadhahi putra kalih kang nami Sento Twin Gendro sami-sami putra kekalih Riwusnya Dewasa lan kondang sekti unggul Mandraguna ing kono Kyai Surayuda bakal nurunake padepokan marang putrane salah sawijine Sento utawi Gendho nanging jroning rembag
kekaling putra samya rebut waris pranyata badhe nurunaken padepokan tuwin sadaya glondong lan glondonging warok mila kados napa babaring cariyos wilujeng mirsani babaring warok kanthi lampahan rebut waris. Bapak kula senro Bapak nyoto rembak kala wingi babakan ingkang badhe nurunake padepokan sak surute panjenengan nginjang kula wit menapa Bapak emot lho Bapak sedaya kasekten ilmu panjenengan sampun kula serep tegesipun kula sampun siaga kinarya pangarsa madeg kiai wonten padepokan Gunung Sari mriki lumebet ugi sampun siaga sampun siap batos kula kagem mangarsani sedaya para siswa para dlondong wonten Gunung Sari mila pangajap kula Bapak ampun wigah-wigih anggenipun badhe pinitados dening Sentro putra pembayun panjenengan nanging ngeten Bapak kedah dipun emut yen to rayi kula kang aran Gentho menika sejatosipun ugi pengin kinarya pangarsa ngrebut wonten ing padepokan Gunung Sari yen to pemanggih kula saderengipun mriko ngombro-ombro monggo mangsa borong Bapak anggenipun budidaya langkung linangkung kedah panjenengan paring sasmita yen to ingkang nurunake mriko kula Sentro putra kang pembayun ingkang langkung patut ngaten Bapak le rungokno kupingmu kowe Sentro kae Gentho anakku loro nggih Bapak nak karepku ya le kowe tak anak-anak sing nomor 1 kowe nak dirungokke adimu ngerebut masalah padepokan nak karepku aku dadi wong tuwa le karepku tak turunke marang kowe kedahe pancen ngaten Bapak ning ora ngono le lho kersane ora ngono mbok nak anti ngrungokke Gentho kok arep dadi apa lho kajenge umpami Gentho menika mireng pangandika panjenengan ya teges sampun siaga yen to mungsuhipun menika jane kakangipun boten bapangel kula sampun nurunaken sedaya ilmu panjenengan lho kuwi Gentho mlebu nak kena tak undur aja tak bacotake anggonmu ledapar utang karo Gentho le cekap Bapak sampean ngomong nopo kakangmu lho padepokan kuwi mah direbut nyangka kamu kowe trimo apa ora lho kudu trimo aku ora trimo to Sentro Gentho sawijining ilmune ngedeke ana ing padepokan Gunung Sari ning kene ora trimo yen ngilmune Bapak arep tak pek kabeh rungokno kupingmu le Gentho sampean menenge mawon cukup tegese kowe wis wani nggonjak marang kakangmu wis wani marang kakangmu sing tak wedeni apa loh tunggal padha tunggal ning bab rebut iki mung tunggal dadi mungsuh lho nanging sawijine ana ing papan kene padepokan iki wis gedene samene Bapak ya wis tuwa kok ngene ya nanging awake dhewe tunggal loro nanging ilmune Bapak ditemurunke namung kowe dhewe aku ora
trimo ana kowe dapat dudon dapat hutan padepokan. Bapak, ampun derek bapak perkara menika. Sinten ingkang unggul sayekti Sinten dados ingkang unggul derek kula mawon Bapak. Aja dapat dudon le. Nak kena tak bancotakke. Iki ana ing Taman Sari Musuk. Aku duwe padepokan yaiku jenenge Gunung Sari. nggih. Gento, Piye Sendo? aku bakal ngalah marang adiku. Ning kudu ana srana. Sayekti ilmu apa? Kang wis mbok serep saka bapak dene kowe wani kumalungkung bakal ngasorake kakangmu. Aku tetep kumalungkung. Ning kowe kudu ngerti lho. Ngerti apa? Aku wis duwe aji-aji turunane kok bapak Kang Aji Dwi Denowo. Kowe ora bakal duwe. Aku sawijining duwe nanging urung tak prohke marang awakmu. Sawijining ana ingon-ingonku ana ing papan gunung gedhe. Kaya dene maneman tanganku yen to nganti kena kulitmu. Ning kowe tetep kudu kalah. Eling sawangen gendho. Sawijining endi? Para ngilmune bapak ana ing papan kene dudohna marang aku. Parat Aku ora wedi sawijining Yo. ana kene. Aji Dwi Denowo kang bakal gaglak kowe gendho. Waspadakno siaga. Ora trimo sawijining papan kene. Yo! Waspadakno gendho. Waspadake ana ing papan kene. Pitra! Hei! Ha! Sawijining ana ing papan kene. Gendho, Piye? ora gigrek kowe nyawang kasektene bapak. Ora gigrek. Lumantar aku. Aku duwe Dwi Denowo, banjur kowe duwe apa keparat? Aku ora wedi yen sliramu loro kuwi ora nek tak wedeni. Ya, Ana ing papan gunung gedhe tak tokke aji-ajiku, ingon-ingonku tak tokke ana ing papan kene. Sampun siaga budalke. Ora wedi sawijining ana ing papan kene. Tak kei parat upayase. Ana ing kene. Sentuh. Gento keparat. Maju Dwi Denowo. Aku ora wedi sawijining ana ing papan kene. Ingon-ingonku ana ing gudung gedhe.
Idak ndase sambat. Ayo pateni Singobarong. Pateni idak ndase. Hei, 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 hei. Pripun Pripun Bapak? Bapak? Cukup. Anggon muludok pagojekang anggon muludok padudon cukup kismini wae. Loh, Iki dilanjut kesuk tanggal 26 le. Iki Sik, ora Bapak. bisa rampung. ora bisa ngono. Ora bisa rampung le. Ora bisa ngono Ora Bapak. iso ngono Bapak. Iki tetep tak teruske. Aku duwe saperangan dlondong Nah, warok. buku aku aja tak bacotake diterus kok ana Tetep tak ngablak. teruske. Teruske. Ono ngablak. Yo, duwe dlondong warok kowe. Aku duwe drondong-drondong para warok-warok. Parat, yo. Idak ndase. Wis meneng Bapak, bali nang Padepokan. Idak ndase Kang Aran. Parat. Parat Bali, gendro. Bali. Dlondonge warok Sento sampun siaga napa derek? Sampun. Dlondong waroke Sento siaga apa durung? Para prajurit siagakno anggone geladen ana ing papan kene. Yo, dlondonge Sento. Dlondonge Sento. Aja babar wirang. Cukup. Gendro, Piye Sento? mung kaya ngono kasektenmu. Kowe durung ngerti yen to dlondonge Sento mesti wae saperangan luwih unggul ketimbang Gendro. Aku ora wedi sawijine ana ing papan kene. Sawijine para siswa-siswaku arep tak idak ndase sing ngalang-alangi ana ing padhepane Bapak. Aja kakan sumbar sesuk wani saiki wani. Dlondonge Sento. Siaga napa dereng? Sampun. Cancut maju, maju.
bisa sira hanulada do ing uni cari tane handelira sang prabu sasra bahu ing maes pati aran patih swanda lelabuhanipun kang kinelung triprakara gunakaya puruna ikang den antepi nuhoni trahu tomo cancut prajurit sigra bidal kang nyinggiri ana ing padepokan Gunung Sari. Para siswa-siswaku sampun siaga napa dereng? Sampun siaga napa dereng? Sampun siaga napa dereng? Sampun. Oi, wah, oi, oi, ya, oi, ya, oi, ya, oi,
Komrisi ing krepyak sampur kang sineblak rek wong nandang nyong lambek setempat sasa dewi kayangan nite karudo mapura kusumo ing antariksa kadung mlatirin nanggo pustakaniro mantesi ketaman sunar sang surya kadung mlatirin nanggo pustakaniro mantesi ketaman sunar sang codro kadung melati mring pustakaniro mantesi ketaman sunar sang surya kadung melati mring pustakaniro mantesi ketaman sunar sang codro komrisi ing krepyak sampur kang sineblak ring wong nandang nyong lambek setempat Yo pasukan bolo-bolo kiprah lambe kancang. Zaman wis akhir kumine goyang akale jumyo yo bolo-bolo kiprah yo wis akhir lamine pato atine kafir uripe leno wis akhir zaman wis akhir kumine goyang
prajurit sigra bidal tumandang karya para pasukan Bala Kiprah sampun siaga napa dereng sampun pasukan Bala Kiprah sampun siaga napa dereng sampun yo bidal keco gegladen ana ing kene aja isin-isinke kawulane sendo gento ora trima yen ana kene arep tak sanggupi kabeh ayo aja kakan sumbar gento lumantar umbule glondonge sendo kabar gaglak glondonge gento yo itandase yo pecah dase iya bae iya bupaken glondonge Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi
kiprah luar biasa. Sendo Gento. aku ora trimo ana ing kene arep kalah marang para siswa-siswa. Tak enteni. Sesuk tanggal 21 Kalisat Ngablak. Kalisat Ngablak Magelang. Yen to nganti kowe ora tak asorake aja diceluk Sento putra pembayune Surayuda. Aku tetep ora wedi. Tak enteni ana ing sak tengah-tengahe desa Kalisat Ngablak Kabupaten Magelang. Yen kowe ora modar aja celuk Sento. Yen aku nganti kalah aja tak seluk gento. Jo kakan sumbar tak enteni. Bablas keco.
semuanya. Dan juga di malam hari ini juga ada penyanyi cilik. Tentunya darah asli Wong Boyolali juga. Kita Yo. panggil sama-sama Dek Krisna. Krisna, Yuk kita spesial persilakan untuk Anda musik semuanya. Slemanan untuk Anda. Sleman, ayo Jakarta. Untuk kita joget, untuk kita goyang. Sing penting cinta damai Oh ora ya, sampai oh ya, Bali bah, Bali bah. Yuk. Yo Bali bah, Bali, Bali. Ler iler Tandure wasume